Gong, gong. Hei, wis mateng po? Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal kiwa tengen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karu-karuan, teng brengok nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso-iso. Coba ngadeg kok. Wah, gene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wah, diantruk. Kan ana wong dikethok ilate bola-bali kae, Truk. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ora. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu pecah gathuk meneh, palu pecah gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wudan ana wong matane dicubles paku sok kae, Truk. Kae gaene wong nginjen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulina e. Ha kuwi kuwi karepmu kowe. Aseme bojomu barang tak injen e. Kok werna-werna ya pasiksane ya, Truk. Heeh. Kae ana sing di slamet wetenge mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan iki wetenge disumeti kaya ngono kae. Wedan. Oh, kae ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jenenge iki? Apa jenenge wesi kae, Truk? Kae gaweane ngentut sak nggon-nggon. Aku ono kabeh ya aku. Berarti pasiksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta kowe sok nginjeni ya. Sok goroh lambene kethok ilate. Wah, nyemelangi. Ning ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakaan. Diobong murup guyu cekakaan. Kae saking dosane ora iso di ngapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Duapure ora. Aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketoke ngono. Gong Iki cah cilik kok dosane akeh banget. Gamblang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dhewe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok wek-wek lambemu lho. Kok karo geni kok kendele ra jamak-jamak nek ora pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematang. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso crita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapane Bathara Guru, bapane Semar, kuwi kambah kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ayo ben ora. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD pinter. Ngapa ya, Truk? Jengkel karo aku. Kowe meneng, rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Wah, anggere nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya, radong meneng ndak aku adik kualat. Ya. Bekti kula pukulun. Iya iya. Petruk ndak tampa, pangestu ulun tampanana. Dadi wiraswara apik. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae, Truk. Ning pemirsa. Ana kowe lunga ana, kok cedhak sing dikethok ilate ki. Gah! Ngono ilatku malu dikethok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng aja to? Bekti kula pukulun. Iya iya. Wah, iya iya. Petro, dalem ulun. Marmane kita ora ngrasake panas mergo saka daya ulun. Nggih, kula sampun ngertos. Wah, edan. Ampuh tenan. Heeh. Wis meneng-meneng. Heeh. Ulun sak pejagung kelawan jeneng kita, nedya mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula? Iya, Petro. Merga apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru sasapan tumindak angkara budi candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru. Nggih, Bu Ulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candra Dimuka, kita ulun kanthi ana ing Undar-andir Bawana Petro. Sakmenika? Iya, Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen ora apa-apa. Ngeling ana satriya wira tamtama. Oh. Kebat kita tut wuntat kan laku jantra ulun munggah ana ing Undar-andir Bawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar mboyong gamelan Lokananta. Nek ngaten kepareng ulun kula ratu nderek, monggo ulun kula nderekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur, bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro iki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sapa mau cah SD mau. Petro ayo nang kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku nang kene. Weh, lah penyakit. Wis, piye iki aku nang Kawah Candra Dimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gong, yo. Mangkat. Heh, kae uteke ra dinggo ya, Jan. Komeng yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cah cilik kok ngambung bathuk barang. Wis dinehi kekuatan mabur cah goblok. Wah, timblis kok kene modar ora. Yo. Nanti. Kalasan. Ngundar-andir bawana. Melu ya, Truk? Mabura.